ya. Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan mah? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo kok ngono. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong ngemasuhi. Wonten dawuh 300 bali. mengkari loro sewidak e. Atau ku ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida glelen. Ngopo iku? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugih lah iki ora iso. Petro, Nun. Aklawati, kula nyuwun pangapunten rasa cerewet. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikan Pandara Brada niku durung karuan bener, ming nanjehke. Kok urung-urung anake kok di wis. Niki nek nganti apa sapa sing ngasih-kelakan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Det. Niki putra sampeyan, niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune neleseh mang takone riyen putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene. Nek Ndorogaraja matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan neliti teng Dorawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekake korban. Ya wis arepmu. Kancane yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor loro. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Nek nganti cilik loro gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babat sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njur omongane dleming sak karepe dhewe. Petro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumidak ingkang boten sae. Rama Kyai. Kapejauna kula nderek kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan. Pramana manguswa muyung ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodung Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak ranti ana ing wit gendayaan Gatot Taunana Windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Haknyanawati. Wah, nganti garing putar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhuk siji.
lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok cuculi. Rantene gede banget iku. Gemboke ya gede banget. Lha kok dolane tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tru? Aku ora ngerti ya, ku iso gedene semono jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gede banget. Diranti, gemboke gede tenan ya, Tru. Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun, Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbukteni nek sampean iku mboten luput, Ndara? Maraina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing kocap kacaita nalika semanten eling-eling sang Gatotkaca satriya pinilih dening para Jawata mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadang tumraping snalindring pringgondani dadak sakoling mangke ingkang kekiter ing gegana miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal sak nginggiling Radyan Gatotkaca ing rinante dening Sang Werkudara tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra angetok karo sandhuwun bedhol wit gendayaan satemah bedhol wit gendayaan ngambah dirgantara nenggih Sang Rimbyatmaja wau. Dang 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 do. Kadyan Gatotkaca dinon mapakarga suta tegapira Kresna Partomaneher saktinira ing ujaran wang-wang semu Anggarjita. Tru nun cetha iki menungsane. Wah lah sampean lah kok titis to, Ndara. Wah lah blegere padha karo sampean. Rasa dadak gokean bebangal. Cetha kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Agnirawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu. Hayo gage aku sirnakno leganing atiku.
dening Sang Gatotkaca nengging kang Sang Membawarna pinancak pundhake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa. Raden nyuwun pangapunten. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung. Pedro nun ical wujude Gatotkaca sing modho karo aku ana wujuding buta pecah sirahe mawon. Gunane apa niku wis mirang-mirange karo sampean? Gusti tak takonane Petro. Nggih. Wah. Babine sapa itu? Babi-babi dengkul murah. Utuk-utuk senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Buta Traju Tresna. Wis sore mau. Wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye? Ora ngerti. Orang-orang nonton wayang. Orang-orang nonton wayang dengkulmu. Takoni to. Kowe nyidra Kakang Mbok Hagnyanawati. Ora mbok balik lak untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Hagnyanawati. Kakang Mbok sewu kalepatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana. Nyai Prabu Pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku. Petro nun Kakang Mbok Hagnyanawati diderekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon. Sus. Namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petro sok mlepek. Kula mawon, Nduk. Ya wis sak karepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki Ndara Hagnyanawati monggo kula dherekaken. Iya, Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Dawa sami-sami Kakang Boten dados menapa. Yaksa Maragagi sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih adinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani Raden Patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya Petro. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hagnyanawati? Amargi ratu Gusti kula gandrung kalian Dewi Hagnyanawati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados mboten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Tresna mila kula salin wujud kados satriya. Mboten wujud yaksa kados mekaten Pulanjani wonten dawuh. Terno aku ning ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Heru Mukti. Oh nggih ngestaken dawuh.
iki Bagong iki nggih. Lha iki hak Nyolowati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun hak Nyolowati. Adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawon terus mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hak Nyolowati. Lho. Sing nyelamet Hak Nyolowati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Weh, do omonge kok nganggepe terus Bagong ki ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ra ndek bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngene tak balekke. Gawe amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene til. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hak Nyolowati. Terus dicandak kali Ndara Garukaca tek wujud buta. Lho, wujud buta terus karo Gatotkaca endi? Kakang Mbok Nyolowati, ora meneh Kakang Mbok Wayana pecah siramu. Monggo Raden, metu saka Kancing Gelungdak terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk. Enten apa to? Celuan. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate apa? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan apa? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong maju. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugih lho iki ora iso. Petro, nun. Hak Nyolowati. Tak gawane Maprajeng Ndrawati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndrawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Nyolowati monggo Prabu kula dherekaken.
Rata laruta saking kutha Sangkurakala yen amotosa Sang Sri Ate wonten timbalan piye entuk gawe apa ora nggonmu ndak atus wae nyidra marang Dewi Agnyawati memanik ing atiku jejantung ing atiku monggo nyatane Agnyawati wis winengku garwa dening Prabu Stija Bama Narakasura nggonmu ndak utus kaya nyidra marang putri ing Tasik Madu isa kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandining mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lampan menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sakmangke paduka dipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Ridho mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong magoro gongso Ratu bagus nanging pambegamu ora urus kowe wani bakal gawe rusak pagrayu mubrah bebrayaning kakangku Stija Bama Narakasura Raden ora saged kan gunem tanpa guna yen kowe ingkang meparangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning mati untapke nyawamu kelakon penjangkamu mati dening aku parat kowe wah sah oh mati wah waduh wah Ratu durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa gletak dadi bathang nadan satemene dudu perkaraning pringgondan nanging apa yen to aku nisas angkara murka Wandrawati sedaya sampun ketingal wadang sampun ngantos awon bocah patripun ing putring pringgondaniwa Prabu ya kados pundi kok Prabu critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yayi mergo Agnyawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti utusan patihe Pulanjani mekaten kok Prabu ya sing iso ngrebut Agnyawati malah anakmu ing pringgondani Gatotkaca ing didakwa nyolong lawan
bojone Stijo. Waduh wae ladal. Stijo wonten timbalan. Agnyalawati wis bali, matur sembah nuwun lan sumrupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, menawa mangkaten Kanjeng Rama iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kaliyan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Boten ateges kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putra ing Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra ya Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning Wakming Ndarawati aku nyuwun mangapura ya Gir. Mboten dados menapa. Stijo wonten timbalan. Nyuwun mangapura karo kadangmu ing Pringgondani Yai Prabu. Yai Prabu Pringgondani pun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira Yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu. Ya kuwi Yayi Agnyalawati mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Stijo. Ya kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca.